Tahu gak kepada warga lingkungan Anyar bahwasannya pada malam hari ini Gu Nur Channel lagi live streaming. Gu Nur Channel live streaming, wow luar biasa. Mungkin nanti bisa dibuka YouTube-nya Gu Nur Channel. Ya. Ayo Om Jaka. Bareng-bareng sahabat budaya. Ayo bunda-bunda cantik sini dong. Asoy. Asik. Pasukan gemoy. Luar biasa. Luar biasa ya, bareng-bareng tebang Trisno Audio. Dan sama balik buat warga Gunung Anyar. Ya. Hulu pedok. Orang pedok teman ya Om ya. Wadah. Jangan ya. Ya. Ayo mama cantik sini dong. Aring-aring bakar gedang campur sawi, ganti garing awakku iki. Satun dipangan codot timbang wurung alowo guluku medhot. Kodho sawi enake ora menggopong ati iki uga yo mung kanuriko. Gedang raja satun dipangan codot yen ra percaya padha jodoh iki. Bedan Ora usah dipedhot dik ora ya. Eman-eman ya. Aman ya. Bareng-bareng sahabat budaya. Gu Nur Channel. Pasukan gemoynya, pasukan gemoy. Luar biasa, seger-seger ya. Wow. Ayo Mas. Watu yang cilik arane pasir, watu kambang geli ana ing pinggir. Ulu ketemu awak langsung naksir. Gelepekan kaya kelangan pikir. Terus ngomong sing kawan. oh ngono, oke. Ya. Sahabat budaya. Ada Isti Salsabella. Ada jangan goyang ya. Ya. Ayo. Bunda gemoy disiapin lagunya ya. Aring-aring bakar gendang campur sawi, ganti garing awakku iki mikiri. Gendang raja satun gundi tetel, timbang anggur ayu dik lunga nang Bali. Gunung sawi enake ora menapa ati iki uga yo kang dorika. Gendang raja satandha dibereteli yen ra percaya pada jodoh iki. Bayang lagi ya, Gu Nur Channel. ayo. Ya jika tak tebang Trisno Audio, terima kasih. Zo, zo, zo. Goyang bisa sampai bawah. Oke, ayo Isti ya, ingat terus. Sampai bawah. Bisa temu. Ayo. Tuku watu yang cilik arane pasir, watu kambang geli ana ing awak langsung naksir. Gelepekan kaya kelangan pikir. Luar biasa ya. Luar biasa sekali. Ya, jangan
biasa di luar dek ya. Oh, jangan. Oh, oh. Nah. Bahaya ya. Ya. Sahabat budaya. Ayo. Aring-aring bakar gedang campur sawi nganti garing awakku iki mikiri gedang konco satu ndut dipaleteli timbang nganggur ayo dek lunga nang Bali yo Godhong sawi enake ora apa-apa ati iki kaya minta cuok dipereteli yen dak percaya pedahan dada iki mas. aring-aring bakar gedang campur sawi nganti garing awakku iki mikiri gedang konco satu ndut dipangan codot timbang loro ngalowo bulu wedok Godhong sawi enake ora apa-apa ati iki kaya minta aja satono dipereteli yen dak percaya mas pedahan dada iki. Timbang nganggur awakku iki ayo nang Bali dik. Percaya pedahan dada iki mas. Timbang nganggur enake lapo dik. Dan dak